Ora kok kaya ngene temen to yo yo. Bendino gaweane klusar-klusur tok. Kapan ki pernah ono sanggan? Wis 5 wulan gel blas ora kerja. Telah lama ku alami hidup tiada pegangan pengangguran. Ya Allah, tiap hari susah makan, anak istri tertangisan jadi korban. Ya Allah. Kere, kere. Lo jadi kere. Biasa tuh. Lurutang kok. Ketenan kakai begitu. Lo lanyo kok. Lah ngerarja dul. Orang le. Saya kok. Lah sengarannya kerja aku ya saya dul. Kowe cok kalau apa siaran wong mati rak le. Orang dul. Wesui kaya jarang ono siaran wong mati kae dul. Lha kuwi klek mukan aku ora kerja. Wis 5 wulan klek aku nganggur. Ibarate meteng ngono ki wis babaran. 5 wulan yo urung babaran, Abul. Jare sapa? Wedhus e kasih kaslan. Meteng entuk 5 wulan ki wis babaran klek. Ora takok wedhus. Lah terus pri iki klek aku mek ono sanggan ki. Aku suwi nganggur, Klik. Aku ono info dul. Info apa, Klik? Jare Demarpu ki lara wis nemen dul. Demarpu, Demarpu sapa? Kae si sing tau menek klopo tiba Pak Mati Rasdo kae. Sik. Dilok maneh. Aku ono sanggen ki. Wes sik, Klik. Eh, lha kok pareng ndi? Pak ngasah pacul. Lemah kuburan saiki mending atos. Ngondise kan ngondise ta kene. Lah opo maneh? Lah kuwi ora utut sik dul. Utut ta makato sangar. Aku sih ora utut, Klik. Lah nang opo asale? Aduh. Nek ditakoki asale iki mangkle aku bingung, Klik. Lah aku loro watuk ora. Awak do loro ya ora. Rokok ya ono kae rong slop. Tapi patah empot aku nih bingung, Klik. Lah, mau iki jar bingung, Dul. Lah dimpot bae sih. Apa wis sak slop? Kok dimpot bae? Aku wis sak slop. Kowe mana nyemeh? Wong ki rokoke bakule kok. Ono rong slop. Ya ono kae rong slop, tapi kan diokku. Semu. Dul. Pre. Jaremu aku nek gelem karo kowe iki menang sapa, Dul? Ya ampun yo arti ya. Aku cacak pe, Dul. Lah kere temen kok rumahmu gletke opo ora lara opo? Barang dhewe, Dul. Omongane iki jare kowe. Lah karo nyatane dhuwitku kok. Lah kepare ndi? Perut duit nggon mau kelar. Nyumelu wae. Nek